Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, thumma alhamdulillah, wa ba'da alhamdulillah. Assalatu assalamu ala rasulillah Nabiyina Muhammad ibni Abdillah. Wala hawla wala quwwata illa billah, amma ba'd. Wa qala ta'ala fi kitabil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Yauma la yanfa'u malu wala banun illa man atallah biqalbin salim. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, ala inna fil jasadi mulghah, in saluhat fa saluha sairu jasadi kulluh, wa in fasadat fa fasadata sairu jasadi kulluh. Sadaqallah ala wa yal qalbi. Sadaqallah wa sadaqa rasulil karim. Para ibu, para bapak, dalasan, para rawuh jamaah kuliah Ahad Enjang ingkang dipun rahmati Allah. Monggo mboten kendhat kita tansah ngunjukkan puji syukur dhateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Bilih ngantos detik punika kita taksih pinaringan iman. Setunggaling kanugrahan ingkang sak klangkung agung pun banding kanugrahan-kanugrahan sanes. Mboten wonten mung fangat lan paedahipun menapa ingkang kita gadahi nek kersan Allah mboten kepareng-paring iman wonten manah kita sami. Sehingga kula pinten sami selaku muslim, selaku mukmin nika ukuranipun iman ingkang mapan wonten dodo. Tanpa wontenipun iman sedayanipun muspra. Pramila wajib kita syukuri awit Allah Subhanahu wa taala ngantos wekdal punika taksih njagi lan ngistiqomahaken keimanan kita sami. Bapak Ibu ingkang kula mulyakaken, kasus pandemi kleresan wonten kecamatan kula dipun lebetaken wonten Gusgas tingkat kecamatan. Sehingga samben-samben wekdal wonten rapat koordinasi Gusgas menika asring pikantuk undangan lan dipun libataken. Terakhir kala wengi saderengipun PSBB 11 langkung Januari nggih, Januari menika margi sampun Februari. Ingkang pun undang klebet ketua-ketua kuliner utawi ingkang nggadahi toko-toko bikak ndalu. Margi kala mben aturanipun jam 7 malam harus tutup. Kamangka kuliner menika bikaipun raden-raden jam gangsal. Nek jam 5 buka jam 7 tutup, lah sapa sing tuku? Ingkang mundhut biasane bakdal isya. Bukanya rada sore. Sore pripun wong kula naming ndompleng teng toko. Tokone tutupe jam 4. Wah. Kan serba awrat. Sehingga rikala pun usulaken lan pun protes kok wonten perubahan tutupipun jam 09.00 akhiripun 09.00 dalu. Pepanggihan ngaten wonten ingkang nyuwun pirsa. Nyuwun pirsa Bu Dokter ingkang terlibat menawi Gusgas kecamatan klebet kepala puskesmas. Mantan semah kula sedo mboten Covid kok di Covid-ke. Kalimatipun kok di Covid-ke. Sehingga warga masyarakat sampun gadhah setunggaling paham wawasan samben sedo wonten rumah sakit biasanipun protokol kesehatan. Kamangka hasil swab menika biasanipun terkadang negatif, terkadang positif. Jawaban kepala puskesmas intinipun jebul naming istilah nggunjagani.
Ngaten Mas niki nggih njagani, mboten kok di Covid-ke. Gandeng hasil swab dereng medal dianggap si jenazah si mayit menika positif dianggap. Nggih njagani akhiripun rikala ngrukti jenazah secara protokol kesehatan. APD lengkap dening para relawan ingkang pun koordinir dening BPBD Badan Penanggulangan Bencana Daerah. Lajeng mboten wonten ingkang nyaket lan sak panunggalanipun. Nek kleresan positif mangke keluarga terisolasi. Nek negatif bebas. Jawabanipun kados ngaten, istilahipun nggunjagani. Ha kanthi kalimat nggunjagani panci ra direkaos kita nolak. Sehingga samben-samben priyantun seda saking rumah sakit ternyata dipun protokol kesehatan. Ten PKU Tinom wonten kalih kasus, setunggal wonten dukuh doan Desa Cawan. Piyambakipun dereng pareng kundur jalaran dereng sehat, namung nekat. Nek nekat sing rumah sakit menika APS atas permintaan sendiri, tanda tangan di atas meterai, sehingga rumah sakit sampun terbebas dari hukum. Ternyata sampai rumah sedo. Lajeng pun rukti kalian warga, ternyata hasil swab positif. Akhiripun sak desa di lockdown. Ini contoh. Sak desa, sak dukuh gamelanipun. Banyak yang terlibat. Kasus kedua menika piyantun Gedaren, tonggo kalian PKO. Sedo wonten PKO, lajeng dening rumah sakit sampun dipun protokol kesehatan. Pun kontak BPBD. Keluarga mboten purun. Pokoknya kalau nek diprotokol mboten purun. Tanda tangan di atas meterai dikuatkan oleh PJS kepala desa. Namun ternyata rikala jenazah pun beto kondur, ora ana warga sing nyedak. Ora ana sing nyedak sedo menjelang subuh ngantek jam 2 dibelke relawan dalasan petugas BPBD. Camat duka-duka kalian PJS lurah. Kok kaya ngono ki piye? Nek aturane yang ngono mbok dicakke. Menika setunggaling perkawis ingkang kula menen sedaya panci radiawrat ngadepi perkawis pandemi corona menika. Apakah ini permainan internasional atau bukan? Namun kenyataannya kita menghadapi permasalahan seperti ini. Pramila kula menen sedaya ingkang langkung sae mbok menawi miterat kula intinipun ngatos-atos. Panci priyantun-priyantun ingkang cara Jawane ngeyel niku nggih mbok menawi tingkat akidahipun kiat. Pokoke mati urip ning tangane Gusti Allah. War pemaskeran 10 nek malaikat ngersake mati tembus coronane ya mati. Niku tiyang sing nek cara Jawane rada ngeyel. Nek kula menan sedaya nderek fatwa saking pimpinan pusat Perserikatan Muhammadiyah ngatos-ngatos langkung sae tinimbang kirang ngatos-atos. Al-daruratu tubihul mahdzurat. Darul mafasid muqaddamun ala jalbil masalih. Nolak kesaenan, nolak kerugian, mboten kesaenan, nolak kerugian, nolak kerusakan, nolak kemadharatan langkung pun rumiyin,aken tinimbang pados kesaenan. Darul mafasid nolak kerusakan, nolak kemadharatan, nolak kerugian dipun rumiyin,aken ala jalbil masalih tinimbang pados kesaenan. Dados nglindungi kesehatan menika perlu kita kedepankan. Melindungi keselamatan kita rumiyin,aken. Namun kula mendansa selaku mukminin, selaku muslimin kedah taqarrub ilallah protokol ukhrawiyah, protokol akidah no sak langkung kita kiyataken. Ampun wong salwangsul prokes sementara dumateng Allah kirang. Sehingga kula sering matur para jamaah panjenengan menika ten peken kendel, ning swalayan ya kendel, ning tuku ya kendel, bar ning masjid malah
wedi niku masjidnya kan nutup, ditutup lawange arep mlebu dibuka. Rikala pandemi awal wulan Maret menika masjid nggen kula masjid gedhe libur ping kalih Jumatan bar nika sepriki. Lajeng masjid rumah sakit nderek rumah sakit PKU Ndelanggu. Ndelanggu dereng bikak Pak mboten wantun. Kula kontak dokter Ndelanggu pun bikak langsung kula bikak. Terus intinipun wangsul mboten kaidah usul kala darul mafasid, nolak kerusakan, nolak kemadharatan, nolak kerugian, langkung kita utamaken ala jalbil masolih tinimbang pados kesaenan. Ngati-ati langkung saya tinimbang boten ngatos-atos. Wondene wis ngati-ati kok Allah ngersakaken negdiraken kula dan sedaya menika kenging lajengipun tinimbalan kita mboten saged kuwawi. Ingkang nami takdir itu kita tahu setelah terjadi. Kita belum tahu takdir sebelum terjadi. Sehingga wonten buku alit seratanipun Buya Hamka lengkapipun Dr. Abdul Malik Karim Amrullah kumpulan doa menapa wonten hadis ingkang surau hadis menika takdir Allah bisa dirubah dengan doa. Cuma permasalahannya kita enggak tahu. Contoh gampilipun ngaten, Allah jatosipun negdiraken kula tabrakan ten ngajeng RSI saumpami. Keleresan kalau menjelang subuh kula salat ndalu setengah saking donga, ya Allah mugi paduka paring keselamatan dhateng kula. Jan Allah ngersakaken kula cilaka ning gandeng donga, Allah ngijabahi ora sida. Mung masalahe mboten ngertos. Gandeng mboten ngertos, pramila monggo doa dan doa harus kita panjatkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Takdir enggak tahu. Usaha adalah keniscayaan. Bapak Ibu ingkang kula mulyakaken, saderengipun kula lajengaken kala kasus pandemi, kula matur suwun dhumateng panitia. Kula dipun kintuni ser-seran Mas Parno, Mbok Munawi utawi panitia mriki wonten gambar kula, kok gambar kula sing wis tuwa kok dikai gambar sing enom. Jaman enom nu kula ireng manis lho. Sakniki ilang manise karek. Aduh, kok kaya ngene. Lah piye meneh dhisik ireng manis saiki karek irenge. Ngimpun pripun malih matur suwun dipun promosikaken dalam rangka untuk Mbok Menawi sareng-sareng ngaos kalian kula dan sedaya dalam rangka sharing kemawon. Kaping kalih perkawis pandemi kala wau panjenenganipun Ibnu Sina utawi Avesin setunggaling ilmuwan Islam zaman semanten, kitab karyanipun dados rujukan priyantun-priyantun barat di bidang medis paring pangandikan al-wahmu nisfuda wa ta'maknanu nisfudawa wa sabru bidayatus syifa. Raos ajrih termasuk kita terkena setengah penyakit. Guandeng wedi nura jamak jano dhek iki hasilnya sehat terus malah lemah, lemes imunitas terkena penyakit. Ketakutan yang sangat ini menyebabkan kita lemah daya tahan tubuhnya, lemah daya tahan keimanannya. Namun rikala kita menika tenang, setengah obat sampun kita pikantui. Lan rikala kita sabar wa sabru bidayatus syifa utawi awal syifa, nek sabar wis dhewe insyaallah sehat. Pikantuk obat saestu. Pramila monggo ketenangan kalian kesabaran perlu kita tingkataken. Rasa ketakutan perlu kita kurangi. Priyantun wekdal sak mangke menika ingkang radilok karo corona wedine ora jamak, karo neraka jahanam rapatek wedi. Karo corona wedine ora jamak, karo neraka mboten
Wedi amargi neraka tasih benjang, dereng ketinggal. Dampak corona dipublisir seperti itu kita takut. Aslinya kan masalahnya publisitas saja. Aslinya virus ini tidak mematikan sebagaimana virus yang lebih parah lagi. Tapi karena kuatnya publikasi dibuat sedemikian rupa, lah warga akhiripun bingung. Karo corona wedi banget, karo neraka jahanam ratek gagas. Salate dat kalian nyeng, ya sok nyeng ya sok dat. Lah menika. Kamu kok salat adalah penentu segalanya. Lumane kaya ngopo ora salat, ilang lumane. Jihadipun semangat luar biasa ora salat, ilang jihate. Lan selajengipun intinipun salat lan sedaya perlu kita jaga ingkang saestu. Nek klebet penentu nadados kala berkaitan magayutan. Kaping kalih materi perkawis kala wau macam-macam fungsi hati mitrat Imam Al-Ghazali. Menawi secara ringkas kula dan sedaya maos awal surat Al-Baqarah ayat 1 alif lam mim ngantos ayat 2 ingkang selikuripun ya ayyuhan nasu budu rabbakumul ladzi khalaqakum wal ladzina min qablikum la'alakum tattaqun. Ingkang gangsal ayat awal alif lam mim dumugi wa ulaika humul muflihun menika tanda-tanda ciri-ciri priyantun ingkang gadhahi manah ingkang slamet qalbun salim, manah ingkang sehat. Kula menan sedaya insyaallah nggih, kula tambahi insyaallah gadhahi manah ingkang sehat. Qalbun salim. Kalau kita waosaken surat Asy-Syu'ara wonten mukadimah 8 dosa 9 yauma layang fa'um malun wala banun. Sawijining dina maksudipun dinten kiamat ora ana mangfangate bondo donya karo anak-anak. Sok kiamat mau, sok kiamat besok ingkang nami bondo kalian anak niku mboten wonten menapa-menapanipun. Ingkang 89 ilaman atallah biqalbin salim. Kajaba pawongan kang sowan marang Allah kanthi ati kang resik. Dados yang menentukan kita itu celaka atau bahagia hati kita. Hati yang baik akan mengendalikan pada suatu kebaikan. Saking pentingipun hati ngantos unen-unen Jawa nduk le sing ati ati. Ati disebut ngantos ping kalih. Ngati-ati aja grusa-grusu. Ngati-ati aja kesusu. Saking pentingipun hati. Secara medis hati itu sendiri sesuatu yang tersembunyi. Dadi kalau kula dan sedaya zaman rumiyin SMA utawa SMP mbone dipun pucal biologi. Secara biologis manah menika ati nom mapan wonten rongga perut di sebelah kanan. Tertutup rusuk. Tersembunyi menika. Atine wong dewasa priyantun ingkang dewasa menika 1,3 sampai 1,4 onderdil jasad yang paling besar dalam badan kita, di tubuh perut kita ini adalah hati. Ngantek 1,3 utawi 1,1 tersembunyi. Nek digrayangi mboten saged. Meskipun tersembunyi ini juga rentan dengan adanya penyakit-penyakit yang bisa masuk. Wis didelukke kalian Gusti Allah ning ugi wonten penyakit-penyakit tertentu ingkang saged menyerang. Sehingga wonten kanker hati, wonten liver, wonten hepatitis. Termasuk yang mengganggu hati adalah minuman alkohol.
Jadi pengharaman alkohol itu sangat-sangat luar biasa. Dampak terhadap hati, organ yang paling vital, utawi organ vital, ternyata sedemikian rupa dampak alkohol. Terus kalian Allah pun dilekaken kersanipun aman, ternyata juga ada secara diniyah, secara agama, hati sebagai penentu. Apapun yang kamu sembunyikan dalam hatimu menika sampun fungsi menika. Menapa kemawon ingkang kita dhelikaken wonten manah, Allah Maha pirsa. Menan mboten mangertos niat kula, menan mboten mangertos manah kula, ning Allah Maha pirsa. Ternyata hati juga termasuk tempat untuk menyembunyikan sesuatu. Terus Bapak Ibu rikala menan sedaya menika nggak ada setunggiling perkawis ingkang rahasia, lan kula menan sedaya mboten remen rahasia kala dipun mangertosi priyantun sanes. Kleresan priyantun sanes mangertos, saenipun priyantun sanes kala ampun dipun giar-giaraken. Sing duwe rahasia wae isin nek ngerteni wong, kita ingkang mboten gadhahi rahasia kok dipun giar-giaraken kok mboten prayogi. Nadyan wekdal sak mangke untuk memviralkan, untuk mempublisir, untuk nyeritak-nyeritake kesempatannya ternyata banyak sekali. Dan itu di dalam Islam sebetulnya kurang pas dan tidak dibenarkan. Sehingga wonten hadis man satara musliman, sapa wonge sing iso ndelikke rahasiane wong Islam liyane, satarallahu lahu fid dunya wal akhirah. Insyaallah wong mau dening Allah rahasiane didelikke Allah dunya akhirat. Ning mboten gampil nggih. Mboten gampil. Rikala kita ngertos rahasia priyantun sanes, tak kandhani ning aja tak kandhani ning aja kandha-kandha. Mengke sing dikandhani ya sami. Cerita kalian priyantun sanes tak kandhani aja akhiripun ya berantai. Sesuatu pekerjaan yang tidak mudah. Merahasiakan sesuatu yang harus dirahasiakan tidak mudah. Kakung karo putri kira-kira rahasia kuat sinten ingkang menyimpen. Sajare kiat kakung, Bu. Kula gadah rahasia, semah kula mboten kula ngertosi, ning mengke rencang-rencang kula PCM ajeng kula sukane ngertos. Iki bojoku wae ora ngerti, kowe tak kek ngerti kabeh. Ben ora kenek ana pengen masalah kaya aku sambami. Nah, ingkang ngawadharaken priyantun pun yang bersangkutan dalam rangka untuk mencari solusi, insya Allah enggak masalah. Namun kalau kita di pengadilan sebagai saksi, nggih ampun ngantos didelikke, aku tahu ngaji karo Pak Kamtono ora kena nyritak eleke kanca, aku ning pengadilan malah ditakoni iki ya tak rahasiake, ampun. Kalau jadi saksi, ya menyampaikan apa yang disaksikan, apa yang didengar, apa yang dilihat. Sehingga kalau saksi kalau badhe pun suni pirsa bersumpah di atas Al-Qur'an nek Islam, di atas Injil kalau Nasrani, di atas Weda kalau agamis sanes. Saya bersumpah demi Allah nek cara Islam akan menerangkan yang sebenar-benarnya, tidak lain selain yang sebenarnya. Ini sudah di atas Al-Qur'an. Niku pareng. Tapi di luar itu, rikala kita saged ndelikaken rahasianipun priyantun sanes, utaminipun rahasia keluarga niku sae sanget. Nah, danto enten televisi kalau ben enten acara rahasia keluarga yang sudah menjadi rahasia umum. Rahasia kok diumumke artosipun mboten dados rahasia, akhiripun dados istilah rahasia umum. Rahasia umum napa pripun? Jano rahasia ning wong akeh do pirsa, akhire dadi rahasia umum pun mboten rahasia malih. Yauma layang fa'u malun wala banun, dina kiamat bondo anak ora manfaat ilaman atallah biqalbin salim, kajaba pawongan kang suwan marang Allah kanthi ati kang resik. Monggo kula mendan sedaya ngaos taklim niku dalam rangka
membersihkan jiwa, dalam rangka membersihkan hati lan perlu pelatihan panjang. Aslinipun latihan sekawit timur nem menawa langkung sae tinimbang rikala sampun sepuh. Namung boten wonten istilah terlambat. Cara Islam terlambat menika Allah boten paring pangapunten dhateng kita. Menawi kleresan Allah sampun badhe nyabut ndawi Israel dhateng roh kita. Ini sudah terlambat. Sehingga donga kita menika wa taubatan qoblal maut. Duh Allah mugi paduka paring kula sempat tobat sakderengipun seda. 10 permohonan rikala kita ndonga menika salah satunya itu Allahumma inna nas'aluka salamatan fiddin wa afiatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa taubatan qoblal maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawin alaina fi sakaratil maut wan najata minan nar wal afa indal hisab. Sedasa menika kita betahaken sedaya. Termasuk kalau wau taubatan qoblal maut, mumpung tasih sehat, mumpung Israel dereng caket, istighfar, taubat menika kita kunjukaken dumateng Allah Subhanahu wa taala. Kiri kalau kita menika mangke wonten alam kubur badhe ngadepi soal kubur, pertanyaan kubur. Pertanyaan kubur pada hamba-hamba yang berada di kubur itu terkadang ada orang-orang tertentu yang dia itu blank. Ngajine ra tau leren, salate ra tau kendhat, bareng diuji pertanyaan kubur lali. Saged mboten? Saged mboten? Saged. Kula sinau sedalu ajeng ngadepi dosen ujian disertasi napa-napa ngoten. Wis diapalke hafal takone aplek kedis blank. Apa yo jawab? Nah kene reso jawab. Bisa terjadi seperti itu. Pramila keistiqomahan kala perlu kita jagi. Kita sampun istiqomah kemawon saged blank langkung-langkung priyantun ingkang boten istiqomah. Langkung ingkang salatipun berling, langkung piyantun ingkang salatipun dat kalian nyeng indah kaya ngapa. Nadan to sedaya wonten ngastanipun Allah Subhanahu wa taala. Soal kubur sampun kita apa? Sapa pangeranmu Allah, sapa nabimu Muhammad, sapa dulurmu wong Islam, apa kitab sucimu Al-Qur'an apa? Namun kalau pertanyaan kalau kita hadapi wonten alam kubur nek mboten dipun tulungi Allah saged blank. Kados dene siswa, kados dene mahasiswa rikala ujian sinau nglontok bareng ngadepi dosen blank. Bisa terjadi. Lan niku ugi nate kula lampahi. Sampun sinau lajeng wawancara ingkang uji langsung piyantun Arab ning enten mutarjim. Pertanyaanipun pun sepele ning blank. Mung dipun ribah katanipun kemawon. Apa yang dimaksud dengan sholat Fatih? Blank kula. Bareng medal, Masya Allah, sholat Fatih ya sholat iftitah. Lah ngeten niku namanipun blank kados ngaten. Lali sak kamplengan apa lali sak brebetan. Iya ya sholat Fatih ki sholat iftitah. Sholat iftitah mau sholat 2 rakaat ringan yang dikerjakan sebelum sholat inti menika tahajud. Kebiasaan Rasulullah sebelum mendirikan sholat qiyamul lail menika pun bikak kalian iftitah 2 rakaat yang ringan. Karena Rasulullah yaftatihu sholatahu birokataini khafifataini. Kanjeng Rasul biasa mbikak sholatipun kanthi kalih rakaat ingkang enteng. Ingkang enteng asringipun surasin namping maos Al-Fatihah. Tidak ditambah surat yang lain. Ten perserikatan masjid-masjid kita Ramadan, masjid-masjid terkadang wonten ingkang ginakaken iftitah, wonten ingkang boten ginakaken iftitah, tidak kita permasalahkan. Kita usahakan hukum aslinipun kemawon. Sehingga rikala kula tarling tarweh keliling, dados imam taken enten iftitah mboten mriki, mboten, ya ndak usah pakai.
Nek nganggo pripun? Contone ngeten, oh nggih. Ngaten-ngaten perlu dikomunikasikan. Sami kalian rikala nek mboten klentu Pak AR cerita sampun kawentar menika. Ten pondhokipun sederek kita ihwanuna kapurih ngimami salat. Pripun jamaah niki salate cara Muhammadiyah napa cara NU? NU pinten rakaat 23. Oh nggih, Pak R lajeng salat Isya ba'diyah lajeng mboten iftitah. Ning waosanipun tartil. Tartil menika nggih tenang, fasih. Ingkang midhangetaken remenipun mboten jamak. Nembe rekan Isya pun sambung menika pun bareng pun entuk 8 jame pun sak jamean. Takkan mulai niki pripun diteruske cara NU napa cara Muhammadiyah. Dadi pripun 11 napa 23? 11. Wah nek terus tekan 23 kok tekan jam piro. Niki namanipun komunikasi. Dan mereka paham. Ngantos-ngantos Gus Dur gojegan. Lagi saiki enek wong Muhammadiyah siji, isoh Muhammadiyah ke wong NU sak meno kae. Gojegan men ngantos kados ngaten. Komunikasi perlu sekali. Bapak ingkang mulyakaken, nomor kalih qalbun mayit. Qalbun mayit manah ingkang pejah. Menawi wonten Al-Baqarah awal kala wau innalladzina kafaru sawaun alaihim a'angzartahum am lam tungdirhum la yu'minun. Khatamallahu ala qulubihim wa ala samihim wa ala absarihim ghishawah wa lahum adzabun alim. Niki ati sing pun pejah, tok kandhani ora tok kandhani padha wae. Namun kita selaku muslim untuk mengajak pada suatu kebaikan adalah suatu kewajiban. Mbuh mengko ditampa syukur, ora ditampa ya wis. Ngimutaken setunggaling kewajiban. Ingkang murukan priyantun kula nderek Islam temboten senes ustad, senes ustazah, senes kiai, senes ulama, naming Allah Subhanahu wa taala ingkang bikak manah. Priyantun-priyantun kula naming srana. Kanthi pengawasan, kanthi mengerangan pengawasan wonten hurin ingkang radi sura, priyantun terbuka hatinya akhirnya ikut ajaran Islam, itu Allah yang akan membuka hatinya, Allah yang menutup hatinya. Pramila ingkang nami qalbun mayit, ati mati niku aslinipun dikandani ra dikandani padha wae. Namun selama masih hidup, kesempatan untuk mengajak adalah suatu kewajiban. Nek ngantos sedo kok mboten berubah nggih panci matine ngantek tekan mati. Manahipun pejah ngantos sedo. Amargi terkadang wonten priyantun kang manahipun pejah menjelang sedo urip saged. Istilah bahasa kita husnul khotimah kalian suul khotimah. Mbok menawi priyantun kala pikantuk derajat husnul khotimah saged ugi. Nek ten dalil naming loro 67 namingan ati mati. Niku nek priyantun kekancan utawi priyantun bertetangga, ati mati niku saged pun wastani tangga tegel. Tangga werna 3 nggih. Tangga tanggap, tangga tugu, tangga tegel. Tangga tegel niku artine sing wis mati. Ketoke tangga malah kenging setunggaling unen-unen pagar makan tanaman. Jano kudu niki melindungi malah merusak. Kayak koncoku malah aku dihapusi. Niku namine kanca sing kanca tegel. Kula nate ajeng dihapusin niku krasa ning kula tokne wis ben ketoke ya mung sithik ra apa-apa. Idep-idep sedekah. Niku mboten gampil nggih. Pun krasa nek ajeng dihapus suwe ora ketemu pisan ngetupus critanipun terakhir kok ketoke arep ngapusi. Ning kula krasa ya gandeng ketoke rapatan ra apa-apa lah idep-idep sedekah. Telepon gayeng. Lho. Ini apa kok gayeng?
Anakku ki jebule iku ning dalan pitik rusak, ning bengkel ra nggo dit. Lah bener nggo apa ora? Ora, lah piye? Aku tak nyilih ditmu pira? Oh, iya, digo wae. Mung sithik ya men. Pun kula niati bismillah nek ra dibalekke sedekah. Ternyata ya enggak bali. Nah niku naminipun kan kanca tegel. Nek kanca tegel mboten perlu dipun srawung langgeng. Kanca-kanca sedulur-sedulur tangga-tangga ingkang kita langgeng ingkang kolbun salim. Sing tegelan ngeten didoi wae. Hati mati itu walaupun bagaimana dia itu sulit untuk dihidupkan. Kita nyun reksa dumateng Allah mugi manah kita menika klebet manah ingkang slamet. Amin. Ingkang nomor 3 niki pun jam 9:30 kurang sak ndulit sedasa ngendhas kantun 7 menit 5 menit dipun singkat kemawon boten perlu kathah dalilipun lan cerita kathah sanesipun. Yen menika kolbun marit atine lara. Nah secara fisik hati yang sakit tadi bisa menewaskan orang yang bersangkutan. Contohnya liver kalau wau, hepatitis, kanker hati. Ini kesempatan untuk hidup itu sudah lemah sekali. Hatinya sudah kena kanker, aurat niko. Secara fisik. Nenek atine loro secara ukhrawiyah, atine loro secara diniyah, secara agama niku iso marake neraka. Malah lebih parah niku. Nek niku wau priyantun sedo jalaran kanker hati ning keadaan imannya pada Allah kuat, ibadahnya istiqomah, insyaallah swarga. Insyaallah swarga. Namun kalau manahipun syarat jasadiah sehat, ning atine syarat diniyah kok ora sehat, niki iso njrumuskin njlomprongke ten neraka, langkung berbahaya. Ning mboten kraos. Jadi yang namanya sakit hati secara diniyah, sakit hati secara agama ini lebih berbahaya. Cuma obatnya tidak di rumah sakit. Obatipun mboten wonten rumah sakit, mboten ten dokter, ning obatipun wonten Al-Qur'an. Rasul paring pangandikan al-qalbu latas daum. Ati mau iso neyeng. Ati iku iso karaten. Kama tasdaul hadid, kaya dene tayenge karate wesi. Kila ya Rasulullah wa ma jalauha. Sahabat nyun pirsa dukan Rasul pripun nggih ngresiki, nggih nambani pripun? Kala Rasul jawab, Iqraul Qur'an. Ngukeh-ngukeh maca Al-Qur'an. Tetes maos Qur'an klebet dalam rangka membersihkan hati. Baca Al-Qur'an termasuk srana kita menika ngresiki manah. Macane Qur'an ora nek ana slametan tok. Ora mung nek slametan tok lumayan. Bendina entuk undangan apa? 40-an, 7 dinonan lan sak teruse. Ngaji terus nek ngoten-ngoten mbok menawi mboten ngresiki ati, mbok menawi lho nggih. Itu sudah masuk paham. Kita baca Quran ada undangan atau tidak, itu dalam rangka membersihkan hati. Nah kita Ramadan insyaallah mangki 13 April nggih. 1 Ramadan itu 13 April Mitra Tarjih Pusat. Lajeng 13 Mei itu 1 Syawal. Biasanya target kita aku sesasi Ramadan paling tidak 30 juz, paling tidak khotam 1 Al-Qur'an. Ini niat ingkang sae. Lah kula tambahi monggo di samping khotam bacaan Al-Qur'an kita khotamaken maos terjemahanipun. Baca 1-2 lembar di setiap hari, kita baca artinya. Paling boten informasi Al-Qur'an sampun kita mangertosi. Ampun sekedar cari target khotam Quran hanya lafal dhahiriyahnya saja, tapi isi Al-Qur'an kita mangertosi nadanto mboten istilahipun secara detail. Oh, aku tahu maca Quran ki ngene iki enek nggon Quran ning aku ora apal. Salah satu tujuannya seperti itu. Sehingga monggo maos Al-Qur'an 1-2 kebet kita baca artinya. Termasuk ten Quran menika kisah-kisah para nabi, para rasul lan para priyantun-priyantun tertentu, priyantun sae utawan kathah pun cariyosaken Al-Qur'an. Sehingga meh sak protigan Quran crita nu kathah sanget.
Seluruh nabi rasul enten cerita wonten mriku. Kamangke enten nabi sing ten Quran wonten, di luar Quran wonten. Orang-orang yang luar biasa kesanipun wonten, orang-orang luar biasa ingkang awon nggih wonten. Sedaya kagem iktibar, sedaya kagem gambaran. Lah, manah ingkang lara, manah ingkang sakit, manah ingkang gerah, kolbun marid menika nek teng Al-Baqarah wal kala ngantos 8 dumugi 20-an niku wau. Kathah conto-contonipun wonten mriku saged pun waos. Intinipun setengah saking priyantun ingkang manahipun sakit menika klebet para munafikin. Nah priyantun ingkang manahipun sakit. Antara lisan kalian perbuatan tidak sejalan. Suka mengingkari janji, suka berdusta. No priyantun ingkang manahipun sakit. Fi qulubihim maradun. Sakjroning ati ana penyakite. Fazadahumullahu maradha. Ning Allah malah nambah penyakite, ora gelem golek tombo, malah tambahi lara. Kita nyuwun reksa dumateng Allah. Sehingga setengah sing doa, ya muqallibal qulub sabbit qalbi ala dinik. Ya muqallibal qulub sabbit qalbi ala dinik. Do Allah ingkang mulak-malik fungsi hati, mugi paduka netepaken ngistiqomahaken manah kula dhateng agami panjenengan. Kita tidak mudah goyah terhadap sesuatu yang belum jelas. Keistiqomahan kita bertahaken. Ujian dan ujian itu di setiap saat akan hadir di hadapan kita. Kita mboten gampil kengguh. Nek dereng cetha ngingguhaken utawi mboten. Kengguh nek jelas sae monggo. Ampun ngantos kengguh ingkang mboten sae. Utaminipun rikala kita jelang tahun-tahun politik banyak priyantun ingkang gampil kengguh. Niki pun liwat nggih. Ning mangke kan enten sedhelok melih. Nek sing priyantun-priyantun menika panci geraknya di bidang politik, begitu dilantik jadi pejabat dia sudah setar untuk menyiapkan kemenangan berikut. Nek Muhammadiyah gandeng dudu partai politik ngadepi pilkada pil napa? PLKB mboten. Pilgub, pilpres telung sasi. Ngadepi pil omong telung sasi nggih entuk napa? Amargi senes parpol ning senes orpol ning orsos. Sehingga kita menika panci seprono sprene ora tahu napa? Wis ora apa-apa, sing penting nek sing ngono mbok serasah wis matek mati-matian. Ya kita berjuang semampu kita karena kita sudah bisa memprediksi. Gusti Allah sing Maha Kuwasa, takdir Allah itu menyertai usaha manusia. Meskipun usaha 99% kalah dengan yang 1%. Cuma yang 1% yang kita itu tidak mudah meraih karena kita itu masing-masingnya kualitas keimanannya tidak sama. Nek kualitas keimanan pun sami-sami kiyatipun insyaallah Allah gampil paring pitulungan datang kita sami. Jamaah ingkang kula mulyakaken, kolbun salim harapan kita, kolbun mayit kalian kolbun marid mugi-mugi Allah nebihaken saking kita sami. Kita tutup kandan hadis Bukhari kala wau, ala fil jasadi mulghah. Mangertia sakjroning jasad fisik ana segumpal darah. In soluhat fa soluha sairu jasadi kulluh. Nek segumpal darah kala wau sae sedaya sae. In fasadat fa fasadata sairu jasadi kulluh. Nek segumpal darah kala awon sedaya risak. Ala wahyal qalb ngertiya ya kuwi ati. Ati secara fisik nek rusak ya marake priyantunipun pejah seda. Ati secara fungsi nek rusak marake priyantunipun neraka langkung ndrawasi. Pramila njagi manah setunggaling kewajiban. Ngantos-ngantos wonten pengaosan ingkang judulipun manajemen kalbu. Sinten niku? Aagim. Kita manage hati kita. Semanten rumiyin aslinipun lajeng crita namanipun Mas Malik namung gandeng wekdal sampun telas insyaallah jadwal kedua
Jadwal ketiga kula pun kinten jadwal angsal 3 mugi-mugi saged pinanggih malih. Amin. Nek penanggih berarti kita tasih gesang. Nek mboten pinanggih mugi-mugi mung jalaran tindak, ora jalaran tinimbalan dening Gusti Allah. Wadene ditimbali ya ora iso suwala nggih. Menan rumiyin, kula rumiyin kita mboten mangertos. Intinipun ndonga dhumateng Allah. Doa Allah mugi paduka menika maringi datang kita sami jamaah masjid, kok masjid. Jamaah kuliah Ahad Enjang SD Mireng menika ingkang tula umrihi wa hasuna amalihi. Dawa umure becik ngamale insyaallah. Semanten lan makaten akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.